aja bensin aja. Wah, kita ayo kesel ngono kok. Kowe kok pengerten ya, Mas? Mas tok penumpang pira, Cina? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustaz. Monggo, mari juga Pak. Nggih. Wonten acara napa niki Pak RT? Nyeten ya Pak Ustaz. Kula ngundang dengan mriki ku enten acara rapat takbir keliling. Oh, nggih Pak RT. Niki ngentosi Pak di beda rumiyin Pak Ustaz. Burung tok, Jai. Masa Cina tok ora untuk ndandeh. Abi mangkat aku. Loh, malah kayak nang kiri parkir dhisik kok. Untuk ndandeh. Mas, cek Mas. Oke, ayo. Pengine ngene. Ora ono ngojek. Namanya ngene. Yo. Mas Joko untuk penumpang. Siji blok. Nah, aku malah jam. Ya wong iki. Balik ae. Boleh. Nggih leres Pak Ustaz, Pak Deketut sebagai perwakilan panitia. Nuwun. Monggo Pak De. Nggih monggo kita Pak. Monggo Pak De. Sampun Pak Ustaz. Mas, luwih saya niku maca salam Mas nek mertamu. Oh nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Pak Deketut hasil rapat? Apa Pak RT? Boten apa Pak? Wah, nggih. Nggih pripun Pak? Nah, niki lho Pak, pun beres Pak. Sedayane. Monggo. Nah, nek sing pemuda kidul niku pengine ngeten niki Pak. Nggih, berarti niki hasilnya ampun cekap nggih. Nggih Pak, ngoten nggih. Jadi wis semua jelas sedaya nggih? Iya. Nggih, berarti ampun cekap nggih rapatnya riyen. Oh nggih Pak. Nggih. Woi, katokku buka weh. Ojo, keri. Ah, mantap. Aduh. Wes. Ah. Jalan, setan sange.